dudu mantune. Ramadi Santi galau spesial warga Malahayu. Dukung kopi. Mangga dalan-dalan kage panitia. Asik. Sabar meneneng. Meni awudu nyawer ge, awudu joget ge, kudu ka semangat. Dudu senok ora nima ning ucapane wong tua, tapi senok karo masa wong di duwe harta. Arep disandangi apa, arep diumpani apa, apa sira ora di sit ngap.